اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد السادات وخير الأريات وعلى آله وأصحابه ما دامت الأرض والسماوات para masyayikh, para habaib ingkang estu-estu dalam mulia akan utaminipun akhi fillah Romo Kyai Haji Najib Zamzami matta'allahu bituli hayatihim amin sedaya pengurus al-khidmah ugi at-tariqah al-qadiriyah Wal-Naqsyabandiyah Al-Uthmaniyah Milai pusat Ngantos Daerah Cabang Ngantos ranting menawi rawuh Mugi-mugi ngantos sedo istiqomah Dere akan Hadratus Syekh Romo Kyai Haji Ahmad Asrori Al-Ishaqi radhiyallahu anhu para imam khususi ugi para ustad kanca panitia ingkang sampun keroyo-royo kesel menyediakan mengikhtiarkan terlaksananya haul menika mugi-mugi dados sababiyae Hadratus Syekh Ridho datang kita sendiri Amin Allahumma Amin Wakil Bupati Ponorogo Yang sempat kepanggil Bapak Sujarwo Ugi saking Kapolres Saking Koramil nggih. Korcin mboten perlu. Sedaya pejabat umarok ingkang derek dukung yang kuyung. Wontenipun hal menika mugi-mugi selamat jabate. Barokah pemerintahane. Barokah gajine. Selamat nalika pensiune. Muka-muka rakenek KPK Amin Ini Allahumma Amin Orang penak Pensiun penak-penak turu Gak kenek KPK Muka-muka selamat panjenengan Amin Allahumma Amin Sedaya majelis warga Ugi jamaah al-khidmah Sami ugi Ingkang aktif Derek Al-Khidmat Utawi ingkang tasih anyar Derek Al-Khidmat Utawi dereng nanti Derek Al-Khidmat Tapi sak mikir rawuh Utawi namung jodolan mawon Muka-muka kecipratan barokah ini Amin Allahumma amin Pesen kula setunggal para rawuh Sekejap malih wonten pilgub Pilihan Gubernur Jawa Timur calone Gus Ipul kali Bu Khofifah Sopo sing dadi kula mboten semerep Sopo sing jenengan pilih kula nggih mboten semerep kula nggih mboten bace kampanye ora oleh namung donga kula sapa-sapa sing dadi Muka-muka ganjaran kita mboten ilang Sopo-sopo sing dadi Muka-muka kita mboten dosa Sing rugi ciloko banget niki Wis calone kalah dosa misalnya Lagian Wis calone kalah ganjarane ilang Nopo mawon poro jamaah Perkawis-perkawis Yang menyebabkan Ganjarane
yang menyebabkan ganjarane hilang. Nopo mawon perkawis yang menyebabkan wis kalah dosa pisan. Nomor siji kalah dosa, menang dosa. Nomor siji ora usah nerima duit. Halo. Lek ono tim sukses bagi-bagi duit, nomor siji kewajiban kita wong niku padha islami, mbok yo dinasehati, mbok yo dielingke, amar ma'ruf nahi munkar, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Gitu? Lek tim sukses sing bagi niku tiyang estri sampean jawe yu ora usah ngene iki. Dosa lho yu ngoten lho. Ani ora ngono. Ani ora. Ora usah ngene iki yu. Dadine mesti dosane mesti. Oleh durung mesti kelangane mesti. Lamun menang dadi opisan mengke terus golek balen. Akhire golek balen korupsi. Rakyat sing rugi, negara sing rugi, yang bersangkutan mlebu. Durung dinasihati nggih. Kula wis pesen lho. Nek sampean ora nglakoni dosa. Kula niki abot nasehati tiyang kathah. Nek sing teko niku namung tiyang setunggal, apa abote sih ngandani wong? Apa abote sih nuturi wong? Wong siji, yu aja ngono yu. Saget nggih? Tim sukses ini wong lanang sing bagi-bagi otro sama kandani tang ojo ngono tang lek malang mas sam ojo ngono sam duso sam. Pertama dinasehati kanti niat amar ma'ruf nahi munkar. Nomor kali ojo diterima. Halo. Nomor kali ojo di terima. Nomor telu ojo dipilih. Nek sama milih calon sing bagi-bagi duit, sama ikut mendukung sogokan. Sama milih sing bagi-bagi duit, sama melok-melok mendukung kemung wis ra oleh duit katut dosa sebab melok-melok mendukung. Jadi dinasehati ya trone aja di terima, aja di ini ben selamat dunia selamat akhirat. Hadratu Syekh Romo Kiai Ahmad Asrori Al-Ishaqi radhiyallahu anhu wanti-wanti nemen ini ki al-hikmah. Ojo didadekne ajang politik, ojo diperalat gawe golek, ojo diperalat gawe golek duit, apa maneh gawe nyugihne awake dhewe. Niku kurang ajar. Mestine dadi murid al-hikmah niki. Nawaitu zahiran wa batinan nderek Mbah Kyai. Lah niki dadak memperalat nama besar Mbah Kyai, memperalat al-hikmah gae. Gae. Halo. Niku pendereke Mbah Kyai, muride Mbah Kyai, napa ngakali Mbah Kyai? Napa memperalat Mbah Kyai? Niku murid temenan napa murid munafik? Na'udzubillahi min. Nomor setunggal apa bang? Ojo nerimo sogokan.
tak baleni aja nrimo sogokan. Wiritan iki kesel, zikiran kesel, maulitan kesel, lamben jeding, lamben mimiren. Ngaten lho. Eman sanget para rawuh. Ngamal sakmene suwene, sakmene dawane durung panitia kesel daya omuleh ra oleh apa-apa. Ganjaran ora diterima blas, donga ora diijabahi. Mergane napa? Wetenge kelebonan panganan sing remeng. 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 Sogokan iki padang apa remeng-remeng? Halo. Duit sogokan iki lho padang apa peteng? Peteng. Lek teko awal niate peteng mangane peteng petenge. Petenge yo. Peteng sak teruse hasile yo. Peteng. Lek mulai awal pikirane padang, atine padang, niate yo padang, sangune padang, yotrone padang, isine weteng yo padang, sampe akhirat yo padang. Man asrokot hidayatuhu asrokot nihayatuhu. Lek diwalik, waman azlamat hidayatuhu azlamat nihayatuhu. Ket awal padang sak teruse padang. Amin. Kawitane peteng. Halo. Kawitane peteng sak teruse yo. Lek sing peteng kuwi calon pejabat, nyokok-nyokok ket awal wis peteng, mungkin dadi yo peteng ngawur korup korupsi. Akhire uripe mlebu bui, matine suul khotimah. Na'udzubillahi min ning. Monggo dijogo aja gara-gara pilkada ganjarane ganjarane ilang, amal gak diterima dosa pisan, rugi donya rugi. Kula ndonga sampean amini. Muga-muga Gusti Pul Khofifah menang kabeh. Yo sapa ngerti sing boten menang besok diangkat dadi menteri. Berarti padha anane, ngoten lho. Nggih to? Sapa ngerti sing kalah teng Jawa Timur nyalon teng Lampung napa pundi menang. Berarti padha menangi. Sapa ngerti kalah periode saiki 5 tahun kas nyalon menang. Berarti wong loro padha menang. Ngoten lho. Itu nggak ada muka-muka wong loro menang kabeh. Koro rawuh nomor kalih sing garakne ganjaran entek niku lok-lokan ngrasani mitnah buyaran acara khidmah ngrasani para suci omong paling dukung pendukung Khofifah. Orang ngerti ngomong, ngeten lho. Ngomong nih elek Ibu Sipul, ngomong nih elek Ibu Khofifah, ngomong nih elek pendukung, ngomong nih elek tim sukses, padahal podo Islame, podo Indonesiane, podo Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apa ora dosa? Apa ora dosa? Menangi durung mesti dosa nih mesti ini ku rugi blok blok lor blok lor karo blok lah. Dos pundi supaya mboten usah lok-lokan, dos pundi supaya mboten usah ngrasani, dos pundi supaya mboten usah ngelok nih, mboten usah menfit menfitnah para rawuh. Sedaya niku lek wis dadi keputusan, keputusan Gusti Allah itu mesti yang terbaik, yang terbaik.
baik mesti wonten hikmah di balik itu. Alaihissallahu bi ahkamil hakimin. Sing kalah sak tim suksese ra usah nesu, ra usah loro ati, sapa ngerti itu yang terbaik. Iso golek menang saman malah kena KPK. Iso golek menang malah kena fitnah. Iso golek menang dirampok pakai wong. Iso golek menang dolen nang ndhuwur kacok wong tambah mati penak kalah. Turu nang omah slamet, ora enek wong sing dengki, ora enek wong sing iri. Penak ndi sugih karo mlarat. Penak mlarat. Wong melarat ni kados kulo itu tawenan. Wiritan teng masjid ngantuk. Rawat di copet wong saerah enek. Duwite. Omah lali gak dikunci, yo ora wedi arep nyolong opo. Penak wong melarat. Kandhane ra berjam. Kandharane yo akeh wong melarat. Wong sakmene kae enak 10.000 insya Allah 99% melarat. Sama tinggal ya sing mobilnya celi le ake, sing mobilnya kolbak le ake, sing mobilnya elep le ake, rombongan nuyil-nuyilan. Kenapa nge? Sing mobilnya elep sampai le ake, sing mobilnya BMW ono berapa? Apa yang macam ni? Orang ngerti. Arang-arang mobil BMW menggok neng haul. Arang-arang mobil Mercedes ini menggok neng mana kipan? Menggok neng mall-mall. Menggok neng bank-bank. Menungguin. Menggok neng dansa-dansa, menggok neng gereja, jadi sugih itu jurusan rokok. Illa marrahimar rabbuk. Kecuali didik mawon sing dirahmati Gusti Allah. Larat niki jurusan swarga. Saman percaya kali Nabi mboten? Percaya nggih. Kasebab dateng hadis riwayat Imam Bukhari, Nabi jauh mekaten ittala'tu alal jannah fara'aitu aktsara ahlihal fuqara. Ngoten. Aku pas Isra Mi'raj sempat nginceng swarga. Lah dalah tibake penduduk swarga sing paling kathah jamaah lan al-khidmah sing numpak ceri. Semarak-marak itu. Makanya misalnya pilihan pilkada radadi alhamdulillah, pilkup radadi alhamdulillah, pilkades radadi alhamdulillah, gojol bakso numplek alhamdulillah, ngelamar cahayu radi trimo alhamdulillah, muka-muka ada hikmah. Namanya gojolmu ayu ratu koneng gini saiki saya kelon-kelon. Kenapa nggih? Anda kira para rawuh Kanjeng Nabi dawuh man radhiya falahu ridho wa man sakhita kana alaihi sukhtu. Tiang diparingi napa mawon menang kalah sugih melarat manai nrimo ridho legowo besok Gusti Allah teng tiang niki ugi ngrido nek tiang diparingi ra iso nrimo ra iso legowo ora iso ikhlas grun teng lara ati muring-muring besok piyambake kalih pangeran yo di muring-muring. Kados kita nih kalah menang ridho melarat ridho
besok mati ngapunten Gusti, kula mboten nate tahajud. Ngapunten Gusti, kula ngantukan. Ngapunten Gusti, kula nggih nyeri alkhidmah. Tapi biasa mojok langsung. Ngapunten Gusti, ganjaran kula titik, popo tak terima kabeh. Lah kok ngoten? Sebab sampean tak wae rezeki titik ya wis trimo. Jadi amalmu titik aku yo trimo lah penanti. Halo. Kandani. Kena sugih. Amin. Amin. Kok salah lesen tenan. Amin. Sakit nggih? Jadi menang kalah manah tetep ri. Lek manah rido iso legowo orang grundel orang nesu. Insya Allah dari mulut kita tidak meluncur kata-kata ngilok ngomong boten mitnah ngomong boten ngerasani ngomong ketemu lawan politiknya dia tetap mesem salaman yang kundikan alhamdulillah ngebiar kongko barokah tak boleh hati ratri mong grundel ketemu ajir gara-gara hati gak terima lo malah ini ngelok nih gara-gara hati gak terima niki mitnah niki ngerasa ni ngomong ni elek jadi dosa penyebab awale hati gak terima hati gak terima sebab gak ngerti hikmah Gusti Allah dil dil Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kula cerita tentang hikmah para rawu sekedhik mau nggih kula niki diapositiap atusan bukan atus sewu 100 juta lebih jane mboten diapusi enten yang utang ra nyaur-nyaur enten yang utang ra nyaur-nyaur lah tirose kitab fikih niki kedah kula total ben taun nggih tetap kula zakati wong wis sak niso dadi ngetokne zakat erane kong diutang tiang pun bertahun-tahun rati sahur-sahur enten sing utang ini lucu kalimatin yai kalau ngambil yotron ini penting pinten sih 100 juta zaman ini kalau nyili 10 juta ini angel zaman apa? Zaman tumbas tanah hari ini harus saya bayar loh tuku tanah ini utang wong krono niku kula nggih tepang tiange terus disaur kapan sakulan nggih pun kula utangi sakulan mboten disaur setahun mboten disaur ngantos saniki 10 tahun dereng disaur kari-kari kula niku angsal crita teko tangga Ustaz mboten jagong bayi ngene sinten ngene Pak Fulan niku lho lho ra mungkin dua anak wong garawane sepuh sepuh lek sing nomor siji lek ana loro maneh iya ta ora mungkin kapan iku lho taun sam akhire kula mikir oh ngilih duit 10 juta gitu ku sawah niku tibae sawah majazi bojo wong wedok niku sawah saking gobloke Marzuki impoi nisa hukum harzul tapi ngetrimo mawon nasib kuno nopo para rawuh ijole pangeran putra kula niku tiga mbarep nomor kali nomor tiga mlebet kampus setunggal mawon boten enten sing kate tes ngantos sing kedokteran boten ate tes boten bayar uang gedung mlebu gedeng lah sugih pangeran ngene mangke makane yakin lho diaku sira popo halo dia kali yo ra popo kalah yo ra popo mesti wonten hik siap nggih siap nggih sak teruse para rawuh terakhir ikhtiar supados amal keterima niku angel sangat syaratnya amal keterima ati kudu resik sik dengki ilang
dendam hilang, sombong hilang, riak hilang, takabur hilang, ujub hilang, ikhtiar gurur hilang, pokok penyakit hati hilang kabeh. Nedone halal 100%, sholate mulai takbir ngantos salam bener kabeh, klambine suci nutup aurate bener, madep panten khusyuk, pake ibu keterimu sing iso Gusna Cipto. Lan dewek-dewek sing bahlul-bahlul iki lek dipongkon muni syarat sak ngoten nggih mboten saged. Wong dewek iki brambang gak payu yo sik. Sing grundel ya. Ngene apa nggih? Nggih. Sing grundel mungkin royoan, disik-disian, disrempet kancane yo sik. Sing angel ngersi ati niki angel. Tapi para rawuh wonten cara piye carane amal durung pati sempurna tapi pangeran nrimo lho. Ya napa? Ya napa carane amal durung pati sempurna ati yo durung pati bersih tapi pangeran nrimo. Carane para rawuh dadiyo bocah TK. Bocah TK lomba gambar, lomba mewarna. Mas yo elek lho jere gurune apik dibiji 100. Mas yo gambare gak sempurna, cirosi gurune yo apik dibiji 100. Muga-muga kula panjenengan benjing najan salate rada elek. Produk dumle muka-muka pengeran biji satu carane kudu iso dadi bocah TK. Bocah TK, bocah tiri niki napa? Nomor siji ojo jaim, tampil apa adanya, ekspresi ucapan perbuatan sikap niku nyuwun sewu mengalir ngoten mawon bloko suto ora digawe-gawe. Nek kula panjenengan sik jaim-jaim ya berarti gak iso. Jaim niku ngeten niki wong Jawa dudu wong Arab ketemu konjen alhamdulillah khair khair alhamdulillah khair subhanallah astagfirullah kaya Arab-Arab kok kemarah daya gak lek dongko kaya dadi wong biasa mawon bloko. Kulo panjenengan iki murid sanes guru mursyid. Kulo panjenengan iki murid sanes imam khususi. Ucapane, sikape, klambine, penampilane nggih kados murid biasa ngoten mawon. Nah niki dadi murid dadak cobai ngumpuli Gus Najib. Iki sing dadi mursyid iki sapa? Sing dadi guru iki sapa? Halo? Biasa mawon nggih? Nggih. Mung resiko nek biasa iki tangane ra diampung. Ya ora masalah. Wong diampung ra dadi sebabe mlebu swarga. Nggih. Ora diampung wong ya ora dadi sebabe mlebu neraka. Emang kowe pikirin gitu aja kok. Gitu aja kok. Pun kita dadi murid sing arep ya tetep murid, sing macul ya tetep macul, sing mokok ya tetep mokok, sing dodol bakso ya tetep engko dodol bakso karo nggo tasbih karo nggo gale putih ngene iki terus rapayu biasa mawon. Tapi nyuwun sewu malih ra ketara lek zaman iki dadi wong alkhidmah sebab penampilannya tukang ini ku malah saya menutupi menyembunyikan kebaikannya timbang dibuka-buka dipamer-pamer nih mungkin dipangan setan jadi bocah TK bloko suka apa anane aku ya wis ngene iki gelem yo ngene ra gelem yo
konco-konco pengurus Al-Khidmah lek ngomongi lagu ning ini sini ae. Ora usah lagu ning ini terus bareng pidato Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyapo ngono kan. Sama ning ini wong. Masalah kesekian mana? Nomor kali para rabu, bocah cilik ini jujur se, jujur jujurnya hati ini bening. Bocah cilik ini dendam randuwe, dengki yo, randuwe sombong yo, randuwe keminter yo, randuwe pokoknya urek bocah cilik. Sakit orang kira-kira Allah wiritane kewatah nyumbangnya temau kewatah telur ngatuh sewu yus tapi tetep lu mongsoran dia opo-opo wong bocah, wong bocah cilik. Yang terakhir koro rawu sifatnya bocah cilik ini nopo, sifatnya bocah cilik ini nopo-nopo wangsul teng ibu ini. Enak apa-apa mesti bu, enak apa-apa bu, enak apa-apa. Kulo panjenengan dadi bocah cilik di Gusti Allah. Wakile tentunya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kelanjutan astani Nabi Hadratus Syekh Romo Kyai Haji Ahmad Asrori Al Ishaqi radhiyallahu anhu. Lek iso dadi bocah cilik, wong dadi murid Al Khidmah. Ene opo-opo merujuk teng Mbah Yai. Misale arep mantu merujuk teng Mbah Yai ziarah rumiyin nyuwun pangestu, nyuwun ridho guru sembarang wangsul teng guru kados bocah cilik sembarang wangsul teng ibu. Lek iso ngono tenan, mbloko suto randuwe loro ati sembarang barang manut guru. Munggah manut Kanjeng Nabi, munggah malih wangsul dateng Gusti Allah. Insya Allah lek dadi bocah cilik ngono, najan garapane rojo elek tetep dipiji status. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin rahimah.